Bu, aku sak umpamain cara pacaran bareng meteng dhisik piye, Bu? Gawe dadi wong apa ngono kuwi apa rumasamu digawe seneng-senengan tok ngono kok Ya to, Bu, sak umpamane piye sak umpama nganu ngetengi dhisik ngono. Lah nek cara seneni wong kowe seneni anak. lah nyapo kok yo penting kan wis siap ngerabi to, Bu. Yo penting kan danamu to, Bu. Anake besok statusnya piye? Loh, piye to, Bu? Bu. Ora ngerti agama to, Ga? Pah, kene yo ngerti to, Bu. Umpama Lah nek cara sak umpama sak wis lah nek cara gak rasa kakek omah rasane kone-kone. Pah, Bu, pah aja nesu-nesu to, Bu, pah. Ndak yo Piye? kok yo Wong apa digawe ngono? kok yo aja ngono kuwi. Aja ngono kuwi piye harus cecen kowe iki lah. Ngono kuwi. Gak iki sak umpama ki lah nek cara ngetengi dhisik rungokno to rungokno. Iki sak umpama Rungokne wong barang. aku gak mbok restoni. Lah sing wedok iki tak tengi. Piye, Bu? Oleh gak? Begak kupingmu apa budek to, Ga? Jane no, kowe iki budek apa pancen tuli apa pancen krungu? Ya ora ngonone. Sak umpamane kowe Kowe iki apa ya ape gawe wirangkune? Kowe iki wis bocah nakal wis dadi wirange wong tuwek. lha apa ngerti sak desa nakal kuwi. Kaya Alah gak wis gak aku lek kowe neko-neko ngono kuwi andekane lho wingko ya kowe ra ngesari cah wedok kuwi. sementing kan enek kowe to, Bu. Gawe omah-omahan cilik ngono. Kowe rasa dijakno neko-neko ra usah rena-rena. Kok aku ra seneng kowe aneh-aneh kok bocah kok kaya ngono kuwi. Wes gak aku lek mbok gawe wirang neh.